Sing tuwa ngalah karo sing enom, wis biasa sih. Diwene kowe asline nggo nentok nendekne iku. Biasa wong iki kentuk anek seneng anek. Nek alasane biasane lan tok, ngene iki ra kepengin tok jane kepengin video tok. Wah, anggere ana sing ngene gedhe nak wis. Sing penting tok video dene. Nek nganti sing penting tok video antuk iki, Pak. Aku udah bingung. Ini enak. Ini aku. Ini sih main.
Yeah.